Oh? Oh? Hah? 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 Wis ngawur. Iki enek wong kok ya wedi. Ora usah wedi. Konden ngawur. Sing separo Jawa, sing separo konden. Dokter tenang. Lah dokter dialate kok ora digawa. Gosek perkara alat iki gampang. Tak cek sik sing loro iki to. Nggih, Dok. Lho. Wis suwe apa lagi? Ya wis lumana tak ceke. Ya sik iki lho. Lha iki mang susterku ning endi? Lah iki. Sus. Suster. Halo baby.
Ora, sabar sih. Iki lho sore lagi teko. Kowe iki kok seneng ambrondel aku tekan kene kok iso. Kok niki bareng ngono ben ora kesasar. Iya, Dok. Ngawur. Wong lara anggere wong mending kok iso. Cukupno anu lah ngono alate sok ngono Sus. Nah, ya wis. Wis. Masih tak cekek ya. Dok, sakit, Dok. Sabar. Kaya ATM ae lah dicek terus. Ya kudune dicek sing lara bagian ngendi rek ya ngono. Nah, mangsek ya. Tuh, jantungnya aman. Nah. Paru-parune ya aman. Wetenge ya aman. Iki ngopo to, Sus? Iki ngopo kok rawuk? Sik to. Urung iki kok. Iki aja ngono, Sus. Wong tak cek kok malah mbok kerawuk. Wis balik belum meneh. Nah, pisang kes yo. Nek engko beda berarti ya ana sing rodok parah iki ya. Aman yo ya. Aman. Ya kok iso terus. Iya re. Gawat. Aja engko. Urung wayahe. Ya. Wah iki nek ora ndang ditangani iso bahaya. Engko mudune nek sikil iso dadi penyakit stroke. Ora apa-apa iki lagi gejala. Hah? Stroke kare enak. Sing enak iki ora stroke. Situ. Cek Sus. Iki urate bermasalah. Cek ya. Mari. Ayo sih. Lho kowe iki arep ditambani kok malah blayu. Nah, kuwi. Nah, sing penting kan ya butuhe kowe mari. Nah, aja banter-banter sarape sing bermasalah digoleki Sus. Nah, alah iki padha wae sing mara. Kok yo ngerti dayah barang lho. Kok iso. Ayo. Rojok rono Sus, rojok rono lah wis ngono. Nyelon-lon ae aja banter-banter ya. Alah iki sikile iki lho. Isuk munggane gunung. Nah, sing siji Sus. Nah, wis tak tese. Wis. Wis. Mau rodok kok aku lah. Saiki rada lemes to. Nah. Lah, iki ra krumat apa piye wong iki? Lah iki kukure dawane ngene. Weh, anu Sus potongi pisang. Ben resik. Senane kok ngono ayo mrene. Iku digawakno graji. Beda dokter, beda cara. Sing penting gak iso maras. Mati. Aja klentok kukumu iki lho ora pasang kowe tak gaji ngono ora. Iki penyakit kompetisi ya. Iki padha wae. Komplikasi, Mas. Sikilmi lho. Sikile iki lho. Ora usah munggah. Anu kon dhuwur. Lah ngono.
Wah, iki repot jus nek carane ngene iki, ora kajen iki. Lha wis cekek langsung buka, suwen. Monggo. Nah. Siji. Apa? Monggo. Nggo sik. Wis. Wis. Iya keri tak keri ya. Wis. Wis. Tak suntik ya. Nah, ayo kudu disuntik no. Ya mlungkrep nek ngono mlungkrep. Mlungkrep tak suntik. Ciking pakai waras. Urung tak suntik kok mbok jengkengno lho. Mas teh tak jengkengno ndok. Kena suntik ora? Tapi rodok loro ya dipet sithik ngono. Ya apa neh. Apa? Botol apa? Ini botol ya botol obat. Ora. Sing kandha sapa? Nek iki rodak digonjongke aku. Yo, aku terus lemu. Wis, ora. Aja salah tampa iki ra botol rondak kok pancen yo ngene adae ngono. Wis anu sithik gorene. Tetep kenceng sithik ngedrakno. Apa neh? Kok blayu wae, sida suntik ora? Apa? Apa? Tak kandhani ya. Apa? Doktere ngomongi piye, Dik? Dome kecilian. Ora apa-apa. Standar apa? Iki standar. Biasane kerja cocolan guru kono lho. Ayo rene. Wis mengkrep. Penting waras. Enggak sithik ya. Dimpet sithik, rodok prono, mengkurep prono kok ndah ngono. Aja ngentut lho ya. Burung. Lah, ayo lumrah. Ayo ngurep yo. Ya aon. Wes. Ya. Ludah telat. Beres. Lho, lah aja wis kandhe itu. Dibosun, mantene wong. Debut. Wus. Alah, ngowe beres wis. Wis. Ora ngono bokonge atuse ra umum. Wis, rasakno saiki. Bar tak suntik. Nah, ayo. Piye rasakno sik? Nah, lho, mlakune lho. Nah, ayo. Piye? Piye, Mas? Mas? Nah, piye? Nah, piye? Yon, kowe rene. Dolane tak kandhane. Bojoku sing nomor 1. Apa ke jenenge ya? Awake cilik. Langsing. Kaya sebutan sapi. Sumini. Halo.
benje. Jenenge Beni. Beni. Ya wedok ya Beni. Telanang dino. Aku Beni Kriwol. Namaku Beni Kriwol, Mas. Piye. Keliru iki bojomu. Piye? Bar wisata mulai keserempet trek ke bawah. Kene Beni kene waca. Aku istri kedua. Sing nomor 3. Lho, nek. Kowe jenenge menek kok tetril. Serintil. Bocah cilik kok demek-demek cariku. Rene tak mii. Halo, Mas. Tak buak balik. Tak ada plastik, tak buak. Godol kiri balik nang magnet. Sopo iki jenenge? Sopo? Susi. Halo, Ayah. Ayah, aku datang. Ayah. Ayah. Aku lali nganggo jiblak iki lho, ya. Bojo kok ngisini. Aku orang jiblakan mbok celuk. Iya. Sehat. Kok sehat kegeria ya. Ya Allah. Ora ngono, Gon. 1 2 3 4 iki rada memper. Bareng siji iki dipangan rayap kok ya doyan. Aduh. Ya. Mosok ora iso bedakno delok gorodok mening-mening. Bareng iku butek. Lah rumangsa ora padha-padha bolongan iki. Ya wis. Ya ora apa-apa. Sementing setia ya. Iya. Arepmu terus piye iki? Terus piye? Nek karepku ya tak jak goyang happy. Ngono. Ben reti goyangane ka lunga-lunga sik, Dok. Kowe nek nae. DJ musik. Ananta Jaya Apati This is Kena DJ Alvin Revolution Production. Apati To Apati Good Apati Jaya Ananta Jaya Apati